penyanyi iki nek sasi ngene iki. Lokasi 1, lokasi 2. Iki nyanyi sik kok piye? Lagune napa, Pak? Ngapunten, aku iki ya ditunggu karo Sis Abilawa. Iki lak arep pamit akan njaluk lagu. Ayo, Kusumane Ngati, Nduk. Oh, Kusumane Ngati, nggih. Ya jan to. Piyayi iki nek terkenal gitu. Neng ngendi-ngendi ya sedakoe kendel. Mula jadwale sawer iki ya ana. Dadi ora mung penyanyi tok sing ning jadwale iki. Bar iki mesti bablas ning gone daerah ngendi, Pak? Abilawa kono nggone berarti nalan kono ini Masis nang kono. Ya iki. Ayo Nduk Risma iki panyuwunan karo sedulur kula nang. Yo. Iya. Wah. Yo. Yo. Wis bar iki. Engko nek kleru meneh iki aku. Marak sowan cakmu. Nggih, Nduk Risma. Alhamdulillah adoh-adoh saka Ungaran. Iki penyanyi yo nganten anyar alhamdulillah. Saiki wis badi ya, Nduk. Alhamdulillah. Bokonge ngarep mburi padha. Iki aku mbayangke iki aku Adi aku. Kowe kok dan mandi men aku ngono. Rumah saku lek nyumbang gek wingi kok wis mlenting. Top chair ya, Pak ya. Ya top chair ya. Iki dongake kagem Mas Mas apa? Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Mas Wahyu kali Mbak Yani. Muga-muga enggal entuk momongan, entuk putra ingkang soleh lan solehah. Tentunipun arep lanang arep wedok padha wae. Gusti Allah sing ngenehi ya to. Ngono ki wae. Masalah rezeki kuwi wis diatur. Dadi awake dhewe sing penting menungso ki nggo usaha. Mung pelingku karo Mas Wahyu karo Mbak Yani. Mas Wahyu adalah orang yang paling gandeng sedunia. Mbak Yani yang ngono. Mbak Yani yo Mas Wahyu, Mbak Yani orang yang tercantik. Jadi prinsipnya kaya aku. Loh. Aku ki nek ora ngono, wis bubar wingi-wingi bos. Aku anggar bali wah istriku ngono. Alah kempros. Kamu orang yang tercantik. Mergo kaya ngono ki bar konangan kuwi. Ya ora ngono, ning prinsip rumah tangga kuwi penting. Dene ning dalan keserimpet ki wajar wong numpak Honda pinter kadang tiba. Dadi rungokno Jia, lha kowe iki ya mergo ketunggon bojomu. Asline apa ora ning bojomu kowe iki ya angel. Apal aku. Jia iki wani gaya, wani ngerjani aku ki nek ning bojone. Ya ora ning bojone. Kasuse iki asline tumpuk-tumpuk. Kaya to sing ngomong. Ya ditanjake iki penyuwunan Pak Nyamin. Ana Kusumane Ngati. Duet kali Mas Mul. Ya, manut. MC ki opo? Iya, engko nek darani ra iso nyanyi. Iki apa to iki? Iki kandhani trek bel salon. Tak gok kene kok iki ngene. Iki apa mau dibuka iki mirang-mirangke raga iki. Lah iki tenan iki. Lah iki MC iki nek rajana aku sing ngakon Jio, iki mubengi telepon aku. Kang iki piye sesuk nang Karang Bawu iki memet malah masuk angin iso mangkat aku. Ngopo mencret aku lha jane. Lah aku jatahe aku ki ndani Gunawan Banyudono mantu sedulurku. Iya. Tak rewangi aku rene wah aku ndeder wirang asine isin aku. Ning delok wong sengon karo tanggoku. Nduk saren aku. Apa-apa. Kok ndanduk-ndanduk ngopo kowe? Saya mandungeng. Tresnaku marang sliramu. Kowe ngasih mlendeng kaya ngene iki ya mung mur polahe manuk. Oh, Mas, kewaregen iki. Aku ya cok gumun kok manuk ya til-tilan to dia. Yalah to di, muga-muga kowe iso lahir. Paring ana bayi sehat walafiat. Umpama lanang karo wedok aku entuk nginceng kok. Mas Mul. Niku kakung niku. Kakung. Iki Mbak, Bu, nek jenengan mirsani niki mlenting ngene iki to. Iki kok kaya bal plastik iki lho. Nah niki lanang napa wedok, Bu? Lanang. Lanang. Lanang kok. Nak sembarangan. cilik mlenting. Nek nak bunder ngono ki wedok. Ning aku ndelok ya wedok. Iki lancip to? Heeh. Yo, lagune Kusumane Ngati.
Le mlaku nang kene wae mesake wong kowe meteng. Tresnaku marang sliramu ndo Cahayu ora bakal luntur nadyanto kalingan gunung semen lautanmu seberangi montor mabut tak tututi iki mukal kusuman ning ati donga ayu kang tak anti-anti mung tekanmu bisa gawe tentremeng atiku kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dipomburine malah mangkelake Sekar Anom WIDW Audio masuk dek oh ya iyo Jroning ati sak bedahe bumi Dok Risma
ora bakal lali terus kelingan jroning ati sak bedahing bumi manis pambukane kok pahit tiba mburine malah nganyelake among pamujiku muga-muga ra ana rupinda sakungkure kon kulunga ora kandha-kandha Sampun katuraken Nggih, Dek Risma panyuwunan saking panjenenganipun Bapak Nyamin menika wonten kusumaning ati. Pripun Pak Bud? Yo kowe wae sing ngomong. Nuwun katur Ibu Pangati Busana, mbok bilih punang pinanganten kekalih wus nyorampung kenyong rasuk busana kasuwun kajengkaraken saking sasana